Ning kok aku karo Miftah diunekke kaya ngono. Diunekke diunekke lho. Miftah Maulana Habiburohman atau Gus Miftah yang sempat viral mengolok penjual es kini merembet hingga kelakuan lawasnya yang pernah menghina seniman senior Yati Pesek. Dalam video yang viral di media sosial X tersebut, Miftah tampak mengeluarkan kata-kata melecehkan kepada Yati Pesek. Yati Pesek ternyata telah memendam rasa sakit hati sejak diolok Miftah Maulana kala itu. Hal tersebut diungkapkan oleh Erik Estrada di Instagram @ErikEstradaIndonesia pada Jumat 6 Desember 2024. Dalam rekaman suara itu terdengar Yati Pesek bercerita usai mendapat hinaan dari Gus Miftah kala itu ia cuma bisa menangis sampai di rumah. Padahal menurut Yati Pesek, saat itu dirinya hadir di acara tersebut tanpa dibayar dan niat mencari ilmu. Ia pun kecewa dan sedih dengan sikap Gus Miftah yang merendahkannya di hadapan orang banyak. Sementara itu, Miftah saat konferensi pers terkait pengunduran diri dari utusan khusus presiden mengaku hubungannya dengan Yati Pesek baik-baik saja. Ikuti terus berita menarik lainnya. Jangan lupa like dan share seluruh akun Tribun Medan. Ning kok aku karo Miftah diunekke kaya ngono. Diunekke diunekke lho. Salahku apa? Ada seorang seniman yang menurut saya itu seorang ibu saya sendiri, yaitu adalah Yati Pesek. Ada salah satu video 2 tahun yang lalu, itu dia udah cerita, "Le, aku kok pas anu ya, duwe guru, waktu aku perform sama dia, itu kok dia kayak menghina ya," gitu. Terus yang terus saya kalau manggil dia tuh kalau nggak mami, mbak. "Terus kenapa, Mbak?" "Saya aku loro hati, Le. Aku meh ngadu mbek sapa? Aku tekan omah aku mau isone nangis, aku guru ngadune karo Gusti Allah." Dan sekarang videonya lagi viral. Nggak patut seorang Yati Pesek, seorang senior dan menurut saya legenda hidup, dia meniti karir dari nol, bener-bener dari kecil dia itu. Terus dia voice note saya tuh kayak gini. Nah, Erik, aku diunekke. Ini aku nggak niat untuk ini. Aku untuk biar terkenal, enggak butuh, aku nggak butuh. Cuman ini buat pelajaran aja, khususnya para siapapun, entah itu seniman, entah itu pemuka agama, kalau ngejoke komedi, belajar sama orang yang paham komedi. Ning aku meng meneng wae ketang jane kuwi atiku ya lara banget. Wong aku kecil dadi seniman nganti tekan tuwa. Iku njaga budayaku ki tenanan, Ger. Ora meng asal-asalan. Aku ning endi wae kaya-kaya tetep nganggo budi pekerti, tata krama sing becik. Ning kok aku karo Miftah diunekke kaya ngono. Diunekke diunekke lho. Salahku apa? Mongko aku ki mujadah ning kono ki aku ora tau lho dibayar ngono ki. Aku ora njaluk bayar. Wong aku rumangsa golek. Ning aku meng meneng wae ketang jane kuwi atiku ya lara banget. Wong aku kecil dadi seniman nganti tekan tuwa. Iku njaga budayaku ki tenanan, Ger. Ora meng asal-asalan. Aku ning endi wae kaya-kaya tetep nganggo budi pekerti, tata krama sing becik. Ning kok aku karo Miftah diunekke kaya ngono. Diunekke diunekke lho. Salahku apa? Mongko aku ki mujadah ning kono ki aku ora tau lho dibayar ngono ki. Aku ora njaluk bayar. Wong aku rumangsa golek ngelmu. Ngono lho. Ternyata jebulane oh kaya ngono. Aku ming tak empet wae nak Erik. Ming meneng wae, lagi ndelalah kok embuh sapa kok duwe videone kok ngono, njur malah di share ke sisan. Dadi ya semoga-moga padha selamat, bagas, waras, sehat kabeh ya. Teruskan seni budaya kita ya, nak Erik ya. Ning kok aku karo Miftah diunekke kaya ngono. Diunekke diunekke lho. Miftah Maulana Habiburohman atau Gus Miftah yang sempat viral mengolok penjual es kini merembet hingga kelakuan lawasnya yang pernah menghina seniman senior Yati Pesek. Dalam video yang viral di media sosial X tersebut, Miftah tampak mengeluarkan kata-kata melecehkan kepada Yati Pesek. Yati Pesek ternyata telah memendam rasa sakit hati sejak diolok Miftah Maulana kala itu. Hal tersebut diungkapkan oleh Erik Estrada di Instagram @ErikEstradaIndonesia pada Jumat 6 Desember 2024. Dalam rekaman suara itu terdengar Yati Pesek bercerita usai mendapat hinaan dari Gus Miftah kala itu ia cuma bisa menangis sampai di rumah. Padahal menurut Yati Pesek, saat itu dirinya hadir di acara tersebut tanpa dibayar dan niat mencari ilmu. Ia pun kecewa dan sedih dengan sikap Gus Miftah yang merendahkannya di hadapan orang banyak. Sementara itu, Miftah saat konferensi pers terkait pengunduran diri dari utusan khusus presiden mengaku hubungannya dengan Yati Pesek baik-baik saja. Ikuti terus berita menarik lainnya. Jangan lupa like dan share seluruh akun Tribun Medan. Ning kok aku karo Miftah diunekke kaya ngono. Diunekke diunekke lho. Salahku apa? Ada seorang seniman yang menurut saya itu seorang ibu saya sendiri, yaitu adalah Yati Pesek. Ada salah satu video 2 tahun yang lalu, itu dia udah cerita, "Le, aku kok pas anu ya, duwe guru, waktu aku perform sama dia, itu kok dia kayak menghina ya," gitu. Terus yang terus Kak, saya kalau manggil dia tuh kalau nggak mami, mbak. Terus kenapa, mbak? Saya aku loro hati, Le. Aku meh ngadu mbek sapa? Aku tekan omah, aku mau isone nangis, aku guru ngadune karo Gusti Allah. Dan sekarang videonya lagi viral. Nggak patut seorang Yati Pesek, seorang senior dan menurut saya legenda hidup, dia meniti karir dari nol, bener-bener dari kecil dia itu. Terus dia voice note saya tuh kayak gini. Nah, Erik, aku diunekke. Ini aku nggak niat untuk ini. Aku untuk biar terkenal, enggak butuh, aku nggak butuh. Cuman ini buat pelajaran aja, khususnya para siapapun, entah itu seniman, entah itu pemuka agama, kalau ngejoke komedi, belajar sama orang yang paham komedi. Ning aku meng meneng wae ketang jane kuwi atiku yo lara banget. Wong aku kecil dadi seniman nganti tekan tuwa. Iku njaga budayaku ki tenanan, Ger. Ora meng asal-asalan. Aku ning endi wae kaya-kaya tetep nganggo budi pekerti, tata krama sing becik. Ning kok aku karo Miftah diunekke kaya ngono. Diunekke diunekke lho. Salahku apa? Mongko aku ki mujadah ning kono ki aku ora tau lho dibayar ngono ki. Aku ora njaluk bayar. Wong aku rumangsa golek. Ning aku meng meneng wae ketang jane kuwi atiku yo lara banget. Wong aku kecil dadi seniman nganti tekan tuwa. Iku njaga budayaku ki tenanan, Ger. Ora meng asal-asalan. Aku ning endi wae kaya-kaya tetep nganggo budi pekerti, tata krama sing becik. Ning kok aku karo Miftah diunekke kaya ngono. Diunekke diunekke lho. Salahku apa? Mongko aku ki mujadah ning kono ki aku ora tau lho dibayar ngono ki. Aku ora njaluk bayar. Wong aku rumangsa golek ngelmu. Ngono lho. Ternyata jebulane oh kaya ngono. Aku ming tak empet wae nak Erik. Ming meneng wae, lagi ndelalah kok embuh sapa kok duwe videone kok ngono, njur malah di share ke sisan. Dadi ya semoga-moga padha selamat, bagas, waras, sehat kabeh ya. Teruskan seni budaya kita ya, nak Erik ya. Ning kok aku karo Miftah diunekke kaya ngono. Diunekke diunekke lho. Miftah Maulana Habiburohman atau Gus Miftah yang sempat viral mengolok penjual es kini merembet hingga kelakuan lawasnya yang pernah menghina seniman senior Yati Pesek. Dalam video yang viral di media sosial X tersebut, Miftah tampak mengeluarkan kata-kata melecehkan kepada Yati Pesek. Yati Pesek ternyata telah memendam rasa sakit hati sejak diolok Miftah Maulana kala itu. Hal tersebut diungkapkan oleh Erik Estrada di Instagram @erikestradaindonesia pada Jumat 6 Desember 2024. Dalam rekaman suara itu terdengar Yati Pesek bercerita usai mendapat hinaan dari Gus Miftah kala itu ia cuma bisa menangis sampai di rumah. Padahal menurut Yati Pesek, saat itu dirinya hadir di acara tersebut tanpa dibayar dan niat mencari ilmu. Ia pun kecewa dan sedih dengan sikap Gus Miftah yang merendahkannya di hadapan orang banyak. Sementara itu, Miftah saat konferensi pers terkait pengunduran diri dari utusan khusus presiden mengaku hubungannya dengan Yati Pesek baik-baik saja. Ikuti terus berita menarik lainnya. Jangan lupa like dan share seluruh akun Tribun Medan. Ning kok aku karo Miftah diunekke kaya ngono. Diunekke diunekke salahku apa? Ada seorang seniman yang menurut saya itu seorang ibu saya sendiri, yaitu adalah Yati Pesek. Ada salah satu video 2 tahun yang lalu, itu dia udah cerita, "Le, aku kok pas anu ya, duwe guru, waktu aku perform sama dia, itu kok dia kayak menghina ya gitu." Terus saya kalau manggil dia tuh kalau nggak mami, mbak. Terus kenapa, mbak? Aku loro hati, Le. Aku meh ngadu mbek sapa? Aku tekan omah, aku mau isone nangis, aku guru ngadune karo Gusti Allah. Dan sekarang videonya lagi viral. Nggak patut seorang Yati Pesek, seorang senior dan menurut saya legenda hidup. Dia meniti karir dari nol, bener-bener dari kecil dia itu. Terus dia voice note saya tuh kayak gini. Nah, Eri, aku diunekke. Ini aku nggak niat untuk ini. Aku untuk biar terkenal, enggak butuh aku, nggak butuh. Cuman ini buat pelajaran aja, khususnya para siapapun, entah itu seniman, entah itu pemuka agama, kalau ngejoke komedi, belajar sama orang yang paham komedi. Ning aku meng meneng wae ketang jane kuwi atiku yo lara banget. Wong aku kecilik dadi seniman nganti tekan tuwa. Iku njaga budayaku ki tenanan, Ger. Ora meng asal-asalan. Aku ning endi wae kaya-kaya tetep nganggo budi pekerti, tata krama sing becik. Ning kok aku karo Miftah diunekke kaya ngono. Diunekke diunekke salahku apa? Mongko aku ki mujadah ning kono ki aku ora tau lho dibayar ngono ki. Aku ora njaluk bayar. Wong aku rumangsa golek. Ning aku meng meneng wae ketang jane kuwi atiku yo lara banget. Wong aku kecilik dadi seniman nganti tekan tuwa. Iku njaga budayaku ki tenanan, Ger. Ora meng asal-asalan. Aku ning endi wae kaya-kaya tetep nganggo budi pekerti, tata krama sing becik. Ning kok aku karo Miftah diunekke kaya ngono. Diunekke diunekke salahku apa? Mongko aku ki mujadah ning kono ki aku ora tau lho dibayar ngono ki. Aku ora njaluk bayar. Wong aku rumangsa golek ngelmu. Ngono lho. Ternyata jebulane, oh, kaya ngono. Aku ming tak empet wae nak Eri. Ming meneng wae, lagi ndelalah kok embuh sapa kok duwe videone kok ngono, njur malah di share ke sisan. Dadi ya semoga-moga padha selamat, bagas, waras, sehat kabeh ya. Teruskan seni budaya kita ya, nak Erik ya. Ning kok aku karo Miftah diunekke kaya ngono. Diunekke diunekke. Miftah Maulana Habibur Rahman atau Gus Miftah yang sempat viral mengolok penjual es kini merembet hingga kelakuan lawasnya yang pernah menghina seniman senior Yati Pesek. Dalam video yang viral di media sosial X tersebut, Miftah tampak mengeluarkan kata-kata melecehkan kepada Yati Pesek. Yati Pesek ternyata telah memendam rasa sakit hati sejak diolok Miftah Maulana kala itu. Hal tersebut diungkapkan oleh Erik Estrada di Instagram @erikestradaindonesia pada Jumat 6 Desember 2024. Dalam rekaman suara itu terdengar Yati Pesek bercerita usai mendapat hinaan dari Gus Miftah kala itu ia cuma bisa menangis sampai di rumah. Padahal menurut Yati Pesek, saat itu dirinya hadir di acara tersebut tanpa dibayar dan niat mencari ilmu. Ia pun kecewa dan sedih dengan sikap Gus Miftah yang merendahkannya di hadapan orang banyak. Sementara itu, Miftah saat konferensi pers terkait pengunduran diri dari utusan khusus presiden mengaku hubungannya dengan Yati Pesek baik-baik saja. Ikuti terus berita menarik lainnya. Jangan lupa like dan share seluruh akun Tribun Medan. Ning kok aku karo Miftah diunekke kaya ngono. Diunekke lho. Salahku apa? Ada seorang seniman yang menurut saya itu seorang ibu saya sendiri, yaitu adalah Yati Pesek. Ada salah satu video 2 tahun yang lalu, itu dia udah cerita, "Le, aku kok pas anu ya, duwe guru, waktu aku perform sama dia, itu kok dia kayak menghina ya gitu." Terus saya kalau manggil dia tuh kalau nggak mami, mbak. Terus kenapa mbak? Aku loro hati, Le. Aku pengen ngadu mbek sapa, aku tekan omah, aku mau isone nangis, aku guru ngadune karo Gusti Allah. Dan sekarang videonya lagi viral. Nggak patut seorang Yati Pesek, seorang senior dan menurut saya legenda hidup, dia meniti karir dari nol, bener-bener dari kecil dia itu. Terus dia voice note saya tuh kayak gini. Nah, Erik, aku diunekke. Ini aku nggak niat untuk ini. Aku untuk biar terkenal, enggak butuh aku, nggak butuh. Cuman ini buat pelajaran aja khususnya para siapapun, entah itu seniman, entah itu pemuka agama, kalau ngejoke komedi, belajar sama orang yang paham komedi. Ning aku meng meneng wae ketang jane kuwi atiku yo lara banget. Wong aku kecilik dadi seniman nganti tekan tuwa. Lha iku njaga budayaku ki tenanan, Ger. Ora meng asal-asalan. Aku ning endi wae kaya-kaya tetep nganggo budi pekerti tata krama sing becik. Ning kok aku karo Miftah diunekke kaya ngono. Diunekke lho. Salahku apa? Mongko aku ki mujatan ning kono ki aku ora tau lho dibayar ngono ki. Aku ora njaluk bayar. Wong aku rumangsa golek. Ning aku meng meneng wae ketang jane kuwi atiku yo lara banget. Wong aku kecilik dadi seniman nganti tekan tuwa. Lha iku njaga budayaku ki tenanan, Ger. Ora meng asal-asalan. Aku ning endi wae kaya-kaya tetep nganggo budi pekerti tata krama sing becik. Ning kok aku karo Miftah diunekke kaya ngono. Diunekke lho. Salahku apa? Mongko aku ki mujatan ning kono ki aku ora tau lho dibayar ngono ki. Aku ora njaluk bayar. Wong aku rumangsa golek ngelmu. Ngono lho. Ternyata jebulane oh kaya ngono. Aku meng tak empet wae nak Erik. Meng meneng wae lagi ndelalah kok embuh sapa kok duwe videone kok ngono njero malah di share ke sisan dadi. Ya semoga-moga padha selamat bagas waras sehat kabeh ya. Teruskan seni budaya kita ya nak Erik ya. Ning kok aku karo Miftah diunekke kaya ngono. Diunekke lho. Miftah Maulana Habibur Rahman atau Gus Miftah yang sempat viral mengolok penjual es kini merembet hingga kelakuan lawasnya yang pernah menghina seniman senior Yati Pesek. Dalam video yang viral di media sosial X tersebut, Miftah tampak mengeluarkan kata-kata melecehkan kepada Yati Pesek. Yati Pesek ternyata telah memendam rasa sakit hati sejak diolok Miftah Maulana kala itu. Hal tersebut diungkapkan oleh Erik Estrada di Instagram @erikestradaindonesia pada Jumat 6 Desember 2024. Dalam rekaman suara itu terdengar Yati Pesek bercerita usai mendapat hinaan dari Gus Miftah kala itu ia cuma bisa menangis sampai di rumah. Padahal menurut Yati Pesek, saat itu dirinya hadir di acara tersebut tanpa dibayar dan niat mencari ilmu. Ia pun kecewa dan sedih dengan sikap Gus Miftah yang merendahkannya di hadapan orang banyak. Sementara itu, Miftah saat konferensi pers terkait pengunduran diri dari utusan khusus presiden mengaku hubungannya dengan Yati Pesek baik-baik saja. Ikuti terus berita menarik lainnya. Jangan lupa like dan share seluruh akun Tribun Medan. Ning kok aku karo Miftah diunekke kaya ngono. Diunekke diunekke lho. Salahku apa? Ada seorang seniman yang menurut saya itu seorang ibu saya sendiri, yaitu adalah Yati Pesek. Ada salah satu video 2 tahun yang lalu, itu dia udah cerita, "Le, aku kok pas anu ya, duwe guru, waktu aku perform sama dia, itu kok dia kayak menghina ya," gitu. Terus yang terus saya kalau manggil dia tuh kalau nggak mami, mbak. Terus kenapa, mbak? Saya aku loro hati, Le. Aku pengen ngadu mbek sapa? Aku tekan omah aku mau isone nangis, aku guru ngadune karo Gusti Allah. Dan sekarang videonya lagi viral. Nggak patut seorang Yati Pesek, seorang senior dan menurut saya legenda hidup, dia meniti karir dari nol, bener-bener dari kecil dia itu. Terus dia voice note saya tuh kayak gini. Nah, Eri, aku diunekke. Ini aku nggak niat untuk ini. Aku untuk biar terkenal, enggak butuh, aku nggak butuh. Cuman ini buat pelajaran aja, khususnya para siapapun, entah itu seniman, entah itu pemuka agama, kalau ngejoke komedi, belajar sama orang yang paham komedi. Ning aku meng meneng wae ketang jane wah atiku yo lara banget. Wong aku kecil dadi seniman nganti tekan tuwa. Iku njaga budayaku ki tenanan, Ger. Ora meng asal-asalan. Aku ning endi wae kaya-kaya tetep nganggo budi pekerti, tata krama sing becik. Ning kok aku karo Miftah diunekke kaya ngono. Diunekke diunekke lho. Salahku apa? Mongko aku ki mujatan ning kono ki aku ora tau lho dibayar ngono ki. Aku ora njaluk bayar. Wong aku rumangsa golek. Ning aku meng meneng wae ketang jane wah atiku yo lara banget. Wong aku kecil dadi seniman nganti tekan tuwa. Iku njaga budayaku ki tenanan, Ger. Ora meng asal-asalan. Aku ning endi wae kaya-kaya tetep nganggo budi pekerti, tata krama sing becik. Ning kok aku karo Miftah diunekke kaya ngono. Diunekke diunekke lho. Salahku apa? Mongko aku ki mujatan ning kono ki aku ora tau lho dibayar ngono ki. Aku ora njaluk bayar. Wong aku rumangsa golek ngelmu. Ngono lho. Ternyata jebulane oh kaya ngono. Aku meng tak empet wae nak Eri. Meng meneng wae, lagi ndelalah kok embuh sapa kok duwe videone kok ngono, njero malah di share ke sisan. Dadi ya semoga-moga padha selamat, bagas, waras, sehat kabeh ya. Teruskan seni budaya kita ya, nak Erik ya. Ning kok aku karo Miftah diunekke kaya ngono. Diunekke diunekke lho. Miftah Maulana Habibur Rahman atau Gus Miftah yang sempat viral mengolok penjual es kini merembet hingga kelakuan lawasnya yang pernah menghina seniman senior Yati Pesek. Dalam video yang viral di media sosial X tersebut, Miftah tampak mengeluarkan kata-kata melecehkan kepada Yati Pesek. Yati Pesek ternyata telah memendam rasa sakit hati sejak diolok Miftah Maulana kala itu. Hal tersebut diungkapkan oleh Erik Estrada di Instagram @ErikEstradaIndonesia pada Jumat 6 Desember 2024. Dalam rekaman suara itu terdengar Yati Pesek bercerita usai mendapat hinaan dari Gus Miftah kala itu ia cuma bisa menangis sampai di rumah. Padahal menurut Yati Pesek, saat itu dirinya hadir di acara tersebut tanpa dibayar dan niat mencari ilmu. Ia pun kecewa dan sedih dengan sikap Gus Miftah yang merendahkannya di hadapan orang banyak. Sementara itu, Miftah saat konferensi pers terkait pengunduran diri dari utusan khusus presiden mengaku hubungannya dengan Yati Pesek baik-baik saja. Ikuti terus berita menarik lainnya. Jangan lupa like dan share seluruh akun Tribun Medan. Ning kok aku karo Miftah diunekke kaya ngono. Diunekke diunekke salahku apa? Ada seorang seniman yang menurut saya itu seorang ibu saya sendiri, yaitu adalah Yati Pesek. Ada salah satu video 2 tahun yang lalu, itu dia udah cerita, "Le, aku kok pas anu ya, duwe guru, waktu aku perform sama dia, itu kok dia kayak menghina ya gitu." Terus saya kalau manggil dia tuh kalau nggak mami, mbak. "Terus kenapa, mbak?" "Saya aku loro hati, Le. Aku meh ngadu mbek sapa? Aku tekan omah aku mau isone nangis, aku guru ngadune karo Gusti Allah." Dan sekarang videonya lagi viral. Nggak patut seorang Yati Pesek, seorang senior dan menurut saya legenda hidup, dia meniti karir dari nol, bener-bener dari kecil dia itu. Terus dia voice note saya tuh kayak gini. Nah, Eri, aku diunekke. Ini aku nggak niat untuk ini. Aku untuk biar terkenal, enggak butuh aku, nggak butuh. Cuman ini buat pelajaran aja, khususnya para siapapun, entah itu seniman, entah itu pemuka agama, kalau ngejoke komedi, belajar sama orang yang paham komedi. Ning aku meng meneng wae ketang jane wah atiku yo loro banget. Wong aku kecil dadi seniman nganti tekan tuwa. Iku njogo budayaku ki tenanan, Ger. Ora meng asal-asalan. Aku ning endi wae kaya-kaya tetep nganggo budi pekerti tata krama sing becik. Ning kok aku karo Miftah diunekke kaya ngono. Diunekke diunekke salahku apa? Mongko aku ki mujatan ning kono ki aku ora tau lho dibayar ngono ki. Aku ora njaluk bayar. Wong aku rumangsa golek. Ning aku meng meneng wae ketang jane wah atiku yo loro banget. Wong aku kecil dadi seniman nganti tekan tuwa. Iku njogo budayaku ki tenanan, Ger. Ora meng asal-asalan. Aku ning endi wae kaya-kaya tetep nganggo budi pekerti tata krama sing becik. Ning kok aku karo Miftah diunekke kaya ngono. Diunekke diunekke salahku apa? Mongko aku ki mujatan ning kono ki aku ora tau lho dibayar ngono ki. Aku ora njaluk bayar. Wong aku rumangsa golek ngelmu. Ngono lho. Ternyata jebulane oh kaya ngono. Aku meng tak empet wae nak Eri. Meng meneng wae lagi ndelalah kok embuh sapa kok duwe videone kok ngono njero malah di share ke sisan dadi ya semoga-moga padha selamat bagas waras sehat kabeh ya. Teruskan seni budaya kita ya nak Erik ya. Ning kok aku karo Miftah diunekke kaya ngono. Diunekke diunekke. Miftah Maulana Habibur Rahman atau Gus Miftah yang sempat viral mengolok penjual es kini merembet hingga kelakuan lawasnya yang pernah menghina seniman senior Yati Pesek. Dalam video yang viral di media sosial X tersebut, Miftah tampak mengeluarkan kata-kata melecehkan kepada Yati Pesek. Yati Pesek ternyata telah memendam rasa sakit hati sejak diolok Miftah Maulana kala itu. Hal tersebut diungkapkan oleh Erik Estrada di Instagram @ErikEstradaIndonesia pada Jumat 6 Desember 2024. Dalam rekaman suara itu terdengar Yati Pesek bercerita usai mendapat hinaan dari Gus Miftah kala itu ia cuma bisa menangis sampai di rumah. Padahal menurut Yati Pesek, saat itu dirinya hadir di acara tersebut tanpa dibayar dan niat mencari ilmu. Ia pun kecewa dan sedih dengan sikap Gus Miftah yang merendahkannya di hadapan orang banyak. Sementara itu, Miftah saat konferensi pers terkait pengunduran diri dari utusan khusus presiden mengaku hubungannya dengan Yati Pesek baik-baik saja. Ikuti terus berita menarik lainnya. Jangan lupa like dan share seluruh akun Tribun Medan. Ning kok aku karo Miftah diunekke kaya ngono. Diunekke diunekke lho. Salahku apa? Ada seorang seniman yang menurut saya itu seorang ibu saya sendiri, yaitu adalah Yati Pesek. Ada salah satu video 2 tahun yang lalu, itu dia udah cerita, "Le, aku kok pas anu ya, duwe guru, waktu aku perform sama dia, itu kok dia kayak menghina ya," gitu. Terus yang terus saya kalau manggil dia tuh kalau nggak mami, mbak. "Terus kenapa, mbak?" Saya aku loro hati, Le. Aku meh ngadu mbek sapa? Aku tekan omah aku mau isone nangis, aku guru ngadune karo Gusti Allah." Dan sekarang videonya lagi viral. Nggak patut seorang Yati Pesek, seorang senior dan menurut saya legenda hidup, dia meniti karir dari nol, bener-bener dari kecil dia itu. Terus dia voice note saya tuh kayak gini. Nah, Eri, aku diunekke. Ini aku nggak niat untuk ini. Eh, aku untuk biar terkenal enggak butuh, aku nggak butuh. Cuman ini buat pelajaran aja, khususnya para siapapun, entah itu seniman, entah itu pemuka agama, kalau ngejoke komedi, belajar sama orang yang paham komedi. Ning aku meng meneng wae ketang jane, wah, atiku yo lara banget. Wong aku kecil dadi seniman nganti tekan tuwa. Iku njaga budayaku ki tenanan, Ger. Ora meng asal-asalan. Aku ning endi wae kaya-kaya tetep nganggo budi pekerti, tata krama sing becik. Ning kok aku karo Miftah diunekke kaya ngono. Diunekke diunekke lho. Salahku apa? Mongko aku ki mujatan ning kono ki aku ora tau lho dibayar ngono ki. Aku ora njaluk bayar. Wong aku rumangsa golek. Ning aku meng meneng wae ketang jane, wah, atiku yo lara banget. Wong aku kecil dadi seniman nganti tekan tuwa. Iku njaga budayaku ki tenanan, Ger. Ora meng asal-asalan. Aku ning endi wae kaya-kaya tetep nganggo budi pekerti, tata krama sing becik. Ning kok aku karo Miftah diunekke kaya ngono. Diunekke diunekke lho. Salahku apa? Mongko aku ki mujatan ning kono ki aku ora tau lho dibayar ngono ki. Aku ora njaluk bayar. Wong aku rumangsa golek ngelmu. Ngono lho. Ternyata jebulane, oh, kaya ngono. Aku meng tak empet wae nak Eri. Meng meneng wae, lagi ndelalah kok embuh sapa kok duwe videone kok ngono, njero malah di share ke sisan. Dadi ya semoga-moga padha selamat, bagas, waras, sehat kabeh ya. Teruskan seni budaya kita ya, nak Erik ya. Ning kok aku karo Miftah diunekke kaya ngono. Diunekke diunekke lho. Miftah Maulana Habibur Rahman atau Gus Miftah yang sempat viral mengolok penjual es kini merembet hingga kelakuan lawasnya yang pernah menghina seniman senior Yati Pesek. Dalam video yang viral di media sosial X tersebut, Miftah tampak mengeluarkan kata-kata melecehkan kepada Yati Pesek. Yati Pesek ternyata telah memendam rasa sakit hati sejak diolok Miftah Maulana kala itu. Hal tersebut diungkapkan oleh Erik Estrada di Instagram @ErikEstradaIndonesia pada Jumat 6 Desember 2024. Dalam rekaman suara itu terdengar Yati Pesek bercerita usai mendapat hinaan dari Gus Miftah kala itu ia cuma bisa menangis sampai di rumah. Padahal menurut Yati Pesek, saat itu dirinya hadir di acara tersebut tanpa dibayar dan niat mencari ilmu. Ia pun kecewa dan sedih dengan sikap Gus Miftah yang merendahkannya di hadapan orang banyak. Sementara itu, Miftah saat konferensi pers terkait pengunduran diri dari utusan khusus presiden mengaku hubungannya dengan Yati Pesek baik-baik saja. Ikuti terus berita menarik lainnya. Jangan lupa like dan share seluruh akun Tribun Medan. Ning kok aku karo Miftah diunekke kaya ngono. Diunekke diunekke lho. Salahku apa? Ada seorang seniman yang menurut saya itu seorang ibu saya sendiri, yaitu adalah Yati Pesek. Ada salah satu video 2 tahun yang lalu, itu dia udah cerita, "Le, aku kok pas anu ya, duwe guru, waktu aku perform sama dia, itu kok dia kayak menghina ya," gitu. Terus yang terus, "Kak, saya kalau manggil dia tuh kalau nggak mami, mbak." "Terus kenapa, mbak?" "Saya aku loro hati, Le. Aku meh ngadu mbek sapa? Aku tekan omah aku mau isone nangis, aku guru ngadune karo Gusti Allah." Dan sekarang videonya lagi viral. Nggak patut seorang Yati Pesek, seorang senior dan menurut saya legenda hidup, dia meniti karir dari nol, bener-bener dari kecil dia itu. Terus dia voice note saya tuh kayak gini. Nah, Eri, aku kudu nek Ini aku nggak niat untuk ini. Eh, aku untuk biar terkenal, enggak butuh, aku nggak butuh. Cuman ini buat pelajaran aja, khususnya para siapapun, entah itu seniman, entah itu pemuka agama, kalau ngejoke komedi, belajar sama orang yang paham komedi. Ning aku meng meneng wae ketang jane wah atiku yo lara banget. Wong aku kecil dadi seniman nganti tekan tuwa. Iku njaga budayaku ki tenanan, Ger. Ora meng asal-asalan. Aku ning endi wae kaya-kaya tetep nganggo budi pekerti, tata krama sing becik. Ning kok aku karo Miftah diunekke kaya ngono. Diunekke diunekke lho. Salahku apa? Mongko aku ki mujatan ning kono ki aku ora tau lho dibayar ngono ki. Aku ora njaluk bayar. Wong aku rumangsa golek. Ning aku meng meneng wae ketang jane wah atiku yo lara banget. Wong aku kecil dadi seniman nganti tekan tuwa. Iku njaga budayaku ki tenanan, Ger. Ora meng asal-asalan. Aku ning endi wae kaya-kaya tetep nganggo budi pekerti, tata krama sing becik. Ning kok aku karo Miftah diunekke kaya ngono. Diunekke diunekke lho. Salahku apa? Mongko aku ki mujatan ning kono ki aku ora tau lho dibayar ngono ki. Aku ora njaluk bayar. Wong aku rumangsa golek ngelmu. Ngono lho. Ternyata jebulane oh kaya ngono. Aku meng tak empet wae nak Eri. Meng meneng wae, lagi ndelalah kok embuh sapa kok duwe videone kok ngono, njero malah di share ke sisan. Dadi ya semoga-moga padha selamat, bagas, waras, sehat kabeh ya. Teruskan seni budaya kita ya, nak Erik ya. Ning kok aku karo Miftah diunekke kaya ngono. Diunekke diunekke lho. Miftah Maulana Habibur Rahman atau Gus Miftah yang sempat viral mengolok penjual es kini merembet hingga kelakuan lawasnya yang pernah menghina seniman senior Yati Pesek. Dalam video yang viral di media sosial X tersebut, Miftah tampak mengeluarkan kata-kata melecehkan kepada Yati Pesek. Yati Pesek ternyata telah memendam rasa sakit hati sejak diolok Miftah Maulana kala itu. Hal tersebut diungkapkan oleh Erik Estrada di Instagram @ErikEstradaIndonesia pada Jumat 6 Desember 2024. Dalam rekaman suara itu terdengar Yati Pesek bercerita usai mendapat hinaan dari Gus Miftah kala itu ia cuma bisa menangis sampai di rumah. Padahal menurut Yati Pesek, saat itu dirinya hadir di acara tersebut tanpa dibayar dan niat mencari ilmu. Ia pun kecewa dan sedih dengan sikap Gus Miftah yang merendahkannya di hadapan orang banyak. Sementara itu, Miftah saat konferensi pers terkait pengunduran diri dari utusan khusus presiden mengaku hubungannya dengan Yati Pesek baik-baik saja. Ikuti terus berita menarik lainnya. Jangan lupa like dan share seluruh akun Tribun Medan. Ning kok aku karo Miftah diunekke kaya ngono. Diunekke diunekke lho. Salahku apa? Ada seorang seniman yang menurut saya itu seorang ibu saya sendiri, yaitu adalah Yati Pesek. Ada salah satu video 2 tahun yang lalu, itu dia udah cerita, "Le, aku kok pas anu ya, Duwe guru, waktu aku perform sama dia itu kok dia kayak menghina ya gitu. Terus yang terus saya kalau manggil dia tuh kalau nggak mami, mbak. Terus kenapa, mbak? Saya aku loro hati, le. Aku meh ngadu mbek sapa? Aku tekan omah aku mau isone nangis, aku guru ngadune karo Gusti Allah. Dan sekarang videonya lagi viral. Nggak patut seorang Yati Pesek, seorang senior dan menurut saya legenda hidup, dia meniti karir dari nol, bener-bener dari kecil dia itu. Terus dia voice note saya tuh kayak gini. Nah, Erik, aku kudu nek Ini aku nggak niat untuk ini. Aku untuk biar terkenal enggak butuh, aku nggak butuh. Cuman ini buat pelajaran aja, khususnya para siapapun, entah itu seniman, entah itu pemuka agama, kalau ngejoke komedi, belajar sama orang yang paham komedi. Ning aku meng meneng wae ketang jane kuwi atiku yo lara banget. Wong aku kecil dadi seniman nganti tekan tuwa. Iku njogo budayaku ki tenanan, Ger. Ora meng asal-asalan. Aku ning endi wae kaya-kaya tetep nganggo budi pekerti, tata krama sing becik. Ning kok aku karo Miftah diunekke kaya ngono. Diunekke diunekke lho. Salahku apa? Mongko aku ki mujatan ning kono ki aku ora tau lho dibayar ngono ki. Aku ora njaluk bayar. Wong aku rumangsa golek. Ning aku meng meneng wae ketang jane kuwi atiku yo lara banget. Wong aku kecil dadi seniman nganti tekan tuwa. Iku njogo budayaku ki tenanan, Ger. Ora meng asal-asalan. Aku ning endi wae kaya-kaya tetep nganggo budi pekerti, tata krama sing becik. Ning kok aku karo Miftah diunekke kaya ngono. Diunekke diunekke lho. Salahku apa? Mongko aku ki mujatan ning kono ki aku ora tau lho dibayar ngono ki. Aku ora njaluk bayar. Wong aku rumangsa golek ngelmu. Ngono lho. Ternyata jebulane oh kaya ngono. Aku meng tak empet wae nak Erik. Meng meneng wae, lagi ndelalah kok embuh sapa kok duwe videone kok ngono, njur malah di share ke sisan. Dadi ya semoga-moga padha selamat, bagas, waras, sehat kabeh ya. Teruskan seni budaya kita ya, nak Erik ya. Ning kok aku karo Miftah diunekke kaya ngono. Diunekke diunekke lho. Miftah Maulana Habibur Rahman atau Gus Miftah yang sempat viral mengolok penjual es kini merembet hingga kelakuan lawasnya yang pernah menghina seniman senior Yati Pesek. Dalam video yang viral di media sosial X tersebut, Miftah tampak mengeluarkan kata-kata melecehkan kepada Yati Pesek. Yati Pesek ternyata telah memendam rasa sakit hati sejak diolok Miftah Maulana kala itu. Hal tersebut diungkapkan oleh Erik Estrada di Instagram @ErikEstradaIndonesia pada Jumat 6 Desember 2024. Dalam rekaman suara itu terdengar Yati Pesek bercerita usai mendapat hinaan dari Gus Miftah kala itu ia cuma bisa menangis sampai di rumah. Padahal menurut Yati Pesek, saat itu dirinya hadir di acara tersebut tanpa dibayar dan niat mencari ilmu. Ia pun kecewa dan sedih dengan sikap Gus Miftah yang merendahkannya di hadapan orang banyak. Sementara itu, Miftah saat konferensi pers terkait pengunduran diri dari utusan khusus presiden mengaku hubungannya dengan Yati Pesek baik-baik saja. Ikuti terus berita menarik lainnya. Jangan lupa like dan share seluruh akun Tribun Medan. Ning kok aku karo Miftah diunekke kaya ngono. Diunekke diunekke lho. Salahku apa? Ada seorang seniman yang menurut saya itu seorang ibu saya sendiri, yaitu adalah Yati Pesek. Ada salah satu video 2 tahun yang lalu, itu dia udah cerita, le, aku kok pas anu ya, duwe guru, waktu aku perform sama dia itu kok dia kayak menghina ya gitu. Terus yang terus saya kalau manggil dia tuh kalau nggak mami, mbak. Terus kenapa, Mbak? Saya aku loro hati, Le. Aku meh ngadu mbek sapa? Aku tekan omah aku mau isone nangis, aku gurung ngadune karo Gusti Allah. Dan sekarang videonya lagi viral. Nggak patut seorang Yati Pesek, seorang senior dan menurut saya legenda hidup, dia meniti karir dari nol, bener-bener dari kecil dia itu. Terus dia voice note saya tuh kayak gini. Nah, Eri, aku tuh nek Ini aku nggak niat untuk ini. Aku untuk biar terkenal, enggak butuh, aku nggak butuh. Cuman ini buat pelajaran aja, khususnya para siapapun, entah itu seniman, entah itu pemuka agama, kalau ngejoke komedi, belajar sama orang yang paham komedi. Ning aku meng meneng wae ketang jane kuwi atiku yo lara banget. Wong aku kecil dadi seniman nganti tekan tuwa. Iku njogo budayaku ki tenanan, Ger. Ora meng asal-asalan. Aku ning endi wae kaya-kaya tetep nganggo budi pekerti, tata krama sing becik. Ning kok aku karo Miftah diunekke kaya ngono. Diunekke diunekke lho. Salahku apa? Mongko aku ki mujatan ning kono ki aku ora tau lho dibayar ngono ki. Aku ora njaluk bayar. Wong aku rumangsa golek. Ning aku meng meneng wae ketang jane kuwi atiku yo lara banget. Wong aku kecil dadi seniman nganti tekan tuwa. Iku njogo budayaku ki tenanan, Ger. Ora meng asal-asalan. Aku ning endi wae kaya-kaya tetep nganggo budi pekerti, tata krama sing becik. Ning kok aku karo Miftah diunekke kaya ngono. Diunekke diunekke lho. Salahku apa? Mongko aku ki mujatan ning kono ki aku ora tau lho dibayar ngono ki. Aku ora njaluk bayar. Wong aku rumangsa golek ngelmu. Ngono lho. Ternyata jebulane, oh, kaya ngono. Aku meng tak empet wae nak Eri. Meng meneng wae, lagi ndelalah kok embuh sapa kok duwe videone kok ngono, njur malah di share ke sisan. Dadi ya semoga-moga padha selamat, bagas, waras, sehat kabeh ya. Teruskan seni budaya kita ya, Nak Erik ya. Ning kok aku karo Miftah diunekke kaya ngono. Diunekke diunekke lho. Miftah Maulana Habibur Rahman atau Gus Miftah yang sempat viral mengolok penjual es kini merembet hingga kelakuan lawasnya yang pernah menghina seniman senior Yati Pesek. Dalam video yang viral di media sosial X tersebut, Miftah tampak mengeluarkan kata-kata melecehkan kepada Yati Pesek. Yati Pesek ternyata telah memendam rasa sakit hati sejak diolok Miftah Maulana kala itu. Hal tersebut diungkapkan oleh Erik Estrada di Instagram @ErikEstradaIndonesia pada Jumat 6 Desember 2024. Dalam rekaman suara itu terdengar Yati Pesek bercerita usai mendapat hinaan dari Gus Miftah kala itu ia cuma bisa menangis sampai di rumah. Padahal menurut Yati Pesek, saat itu dirinya hadir di acara tersebut tanpa dibayar dan niat mencari ilmu. Ia pun kecewa dan sedih dengan sikap Gus Miftah yang merendahkannya di hadapan orang banyak. Sementara itu, Miftah saat konferensi pers terkait pengunduran diri dari utusan khusus presiden mengaku hubungannya dengan Yati Pesek baik-baik saja. Ikuti terus berita menarik lainnya. Jangan lupa like dan share seluruh akun Tribun Medan. Ning kok aku karo Miftah diunekke kaya ngono. Diunekke diunekke lho. Salahku apa? Ada seorang seniman yang menurut saya itu seorang ibu saya sendiri, yaitu adalah Yati Pesek. Ada salah satu video 2 tahun yang lalu, itu dia udah cerita, Le, aku kok pas anu ya, duwe guru, waktu aku perform sama dia, itu kok dia kayak menghina ya gitu. Terus yang terus Kak, saya kalau manggil dia tuh kalau nggak mami, Mbak. Terus kenapa, Mbak? Saya aku loro hati, Le. Aku meh ngadu mbek sapa? Aku tekan omah aku mau isone nangis, aku gurung ngadune karo Gusti Allah. Dan sekarang videonya lagi viral. Nggak patut seorang Yati Pesek, seorang senior, dan menurut saya legenda hidup. Dia meniti karir dari nol, bener-bener dari kecil dia itu. Terus dia voice note saya tuh kayak gini. Nah, Eri, aku kudu nek kuwi. Ini aku nggak niat untuk ini. Aku untuk biar terkenal, enggak butuh aku, enggak butuh. Cuman ini buat pelajaran aja, khususnya para siapapun, entah itu seniman, entah itu pemuka agama, kalau ngejoke komedi, belajar sama orang yang paham komedi. Ning aku meng meneng wae ketang jane kuwi atiku yo lara banget. Wong aku kecil dadi seniman nganti tekan tuwa. Iku njogo budayaku ki tenanan, Ger. Ora meng asal-asalan. Aku ning endi wae kaya-kaya tetep nganggo budi pekerti, tata krama sing becik. Ning kok aku karo Miftah diunekke kaya ngono. Diunekke diunekke lho. Salahku apa? Mongko aku ki mujadan ning kono ki aku ora tau lho dibayar ngono ki. Aku ora njaluk bayar. Wong aku rumangsa golek. Ning aku meng meneng wae ketang jane kuwi atiku yo lara banget. Wong aku kecil dadi seniman nganti tekan tuwa. Iku njogo budayaku ki tenanan, Ger. Ora meng asal-asalan. Aku ning endi wae kaya-kaya tetep nganggo budi pekerti, tata krama sing becik. Ning kok aku karo Miftah diunekke kaya ngono. Diunekke diunekke lho. Salahku apa? Mongko aku ki mujadan ning kono ki aku ora tau lho dibayar ngono ki. Aku ora njaluk bayar. Wong aku rumangsa golek ngelmu. Ngono lho. Ternyata jebulane, oh, kaya ngono. Aku ming tak empet wae, Nak Erik. Ming meneng wae, lagi ndelalah kok embuh sapa kok duwe videone kok ngono, njur malah di share ke sisan. Dadi ya semoga-moga padha selamat, bagas, waras, sehat kabeh ya. Teruskan seni budaya kita ya, Nak Erik ya. Ning kok aku karo Miftah diunekke kaya ngono. Diunekke diunekke lho. Miftah Maulana Habibur Rahman atau Gus Miftah yang sempat viral mengolok penjual es kini merembet hingga kelakuan lawasnya yang pernah menghina seniman senior Yati Pesek. Dalam video yang viral di media sosial X tersebut, Miftah tampak mengeluarkan kata-kata melecehkan kepada Yati Pesek. Yati Pesek ternyata telah memendam rasa sakit hati sejak diolok Miftah Maulana kala itu. Hal tersebut diungkapkan oleh Erik Estrada di Instagram @ErikEstradaIndonesia pada Jumat 6 Desember 2024. Dalam rekaman suara itu terdengar Yati Pesek bercerita usai mendapat hinaan dari Gus Miftah kala itu ia cuma bisa menangis sampai di rumah. Padahal menurut Yati Pesek, saat itu dirinya hadir di acara tersebut tanpa dibayar dan niat mencari ilmu. Ia pun kecewa dan sedih dengan sikap Gus Miftah yang merendahkannya di hadapan orang banyak. Sementara itu, Miftah saat konferensi pers terkait pengunduran diri dari utusan khusus presiden mengaku hubungannya dengan Yati Pesek baik-baik saja. Ikuti terus berita menarik lainnya. Jangan lupa like dan share seluruh akun Tribun Medan. Ning kok aku karo Miftah diunekke kaya ngono. Diunekke diunekke lho. Salahku apa? Ada seorang seniman yang menurut saya itu seorang ibu saya sendiri, yaitu adalah Yati Pesek. Ada salah satu video 2 tahun yang lalu, itu dia udah cerita, "Le, aku kok pas anu ya, duwe guru, waktu aku perform sama dia, itu kok dia kayak menghina ya," gitu. Terus yang terus, "Kak, saya kalau manggil dia tuh kalau nggak mami, mbak." "Terus kenapa, mbak?" "Saya aku loro hati, Le. Aku pengen ngadu mbek sapa? Aku tekan omah aku mau isone nangis, aku baru ngadune karo Gusti Allah." Dan sekarang videonya lagi viral. Nggak patut seorang Yati Pesek, seorang senior, dan menurut saya legenda hidup, dia meniti karir dari nol, bener-bener dari kecil dia itu. Terus dia voice note saya tuh kayak gini. Nah, Eri, aku kudu nek Ini aku nggak niat untuk ini. Aku untuk biar terkenal, enggak butuh aku, nggak butuh. Cuman ini buat pelajaran aja, khususnya para siapapun, entah itu seniman, entah itu pemuka agama, kalau ngejoke komedi, belajar sama orang yang paham komedi. Ning aku meng meneng wae ketang jane kuwi atiku yo lara banget. Wong aku kecilik dadi seniman nganti tekan tuwa. Iku njogo budayaku ki tenanan, Ger. Ora meng asal-asalan. Aku ning endi wae kaya-kaya tetep nganggo budi pekerti, tata krama sing becik. Ning kok aku karo Miftah diunekke kaya ngono. Diunekke diunekke lho. Salahku apa? Mongko aku ki mujatan ning kono ki aku ora tau lho dibayar ngono ki. Aku ora njaluk bayar. Wong aku rumangsa golek. Ning aku meng meneng wae ketang jane kuwi atiku yo lara banget. Wong aku kecilik dadi seniman nganti tekan tuwa. Iku njogo budayaku ki tenanan, Ger. Ora meng asal-asalan. Aku ning endi wae kaya-kaya tetep nganggo budi pekerti, tata krama sing becik. Ning kok aku karo Miftah diunekke kaya ngono. Diunekke diunekke lho. Salahku apa? Mongko aku ki mujatan ning kono ki aku ora tau lho dibayar ngono ki. Aku ora njaluk bayar. Wong aku rumangsa golek ngelmu. Ngono lho. Ternyata jebulane, oh, kaya ngono. Aku ming tak empet wae, Nak Erik. Ming meneng wae, lagi ndelalah kok embuh sapa kok duwe videone kok ngono, njur malah di share ke sisan. Dadi ya semoga-moga padha selamat, bagas, waras, sehat kabeh ya. Teruskan seni budaya kita ya, Nak Erik ya. Ning kok aku karo Miftah diunekke kaya ngono. Diunekke diunekke lho. Miftah Maulana Habibur Rahman atau Gus Miftah yang sempat viral mengolok penjual es kini merembet hingga kelakuan lawasnya yang pernah menghina seniman senior Yati Pesek. Dalam video yang viral di media sosial X tersebut, Miftah tampak mengeluarkan kata-kata melecehkan kepada Yati Pesek. Yati Pesek ternyata telah memendam rasa sakit hati sejak diolok Miftah Maulana kala itu. Hal tersebut diungkapkan oleh Erik Estrada di Instagram @ErikEstradaIndonesia pada Jumat 6 Desember 2024. Dalam rekaman suara itu terdengar Yati Pesek bercerita usai mendapat hinaan dari Gus Miftah kala itu ia cuma bisa menangis sampai di rumah. Padahal menurut Yati Pesek, saat itu dirinya hadir di acara tersebut tanpa dibayar dan niat mencari ilmu. Ia pun kecewa dan sedih dengan sikap Gus Miftah yang merendahkannya di hadapan orang banyak. Sementara itu, Miftah saat konferensi pers terkait pengunduran diri dari utusan khusus presiden mengaku hubungannya dengan Yati Pesek baik-baik saja. Ikuti terus berita menarik lainnya. Jangan lupa like dan share seluruh akun Tribun Medan. Ning kok aku karo Miftah diunekke kaya ngono. Diunekke diunekke lho. Salahku apa? Ada seorang seniman yang menurut saya itu seorang ibu saya sendiri, yaitu adalah Yati Pesek. Ada salah satu video 2 tahun yang lalu, itu dia udah cerita, "Le, aku kok pas anu ya, duwe guru, waktu aku perform sama dia, itu kok dia kayak menghina ya," gitu. Terus yang terus saya kalau manggil dia tuh kalau nggak mami, mbak. Terus kenapa, mbak? Saya aku loro hati, Le. Aku meh ngadu mbek sapa? Aku tekan omah aku mau isone nangis, aku guru ngadune karo Gusti Allah." Dan sekarang videonya lagi viral. Nggak patut seorang Yati Pesek, seorang senior dan menurut saya legenda hidup, dia meniti karir dari nol, bener-bener dari kecil dia itu. Terus dia voice note saya tuh kayak gini. Nah, Eri, aku kudu nek Ini aku nggak niat untuk ini. Aku untuk biar terkenal, enggak butuh aku, nggak butuh. Cuman ini buat pelajaran aja, khususnya para Siapapun, entah itu seniman, entah itu pemuka agama, kalau ngejoke komedi, belajar sama orang yang paham komedi. Ning aku mung meneng wae ketang jane, wah, atiku yo lara banget. Wong aku kecil dadi seniman nganti tekan tuwa. Iku njogo budayaku ki tenanan, Ger. Ora mung asal-asalan. Aku ning endi wae kaya-kaya tetep nganggo budi pekerti, tata krama sing becik. Ning kok aku karo Miftah diunekke kaya ngono. Diunekke diunekke lho. Salahku apa? Mongko aku ki mujatan ning kono ki aku ora tau lho dibayar ngono ki. Aku ora njaluk bayar. Wong aku rumangsa golek. Ning aku mung meneng wae ketang jane, wah, atiku yo lara banget. Wong aku kecil dadi seniman nganti tekan tuwa. Iku njogo budayaku ki tenanan, Ger. Ora mung asal-asalan. Aku ning endi wae kaya-kaya tetep nganggo budi pekerti, tata krama sing becik. Ning kok aku karo Miftah diunekke kaya ngono. Diunekke diunekke lho. Salahku apa? Mongko aku ki mujatan ning kono ki aku ora tau lho dibayar ngono ki. Aku ora njaluk bayar. Wong aku rumangsa golek ngelmu. Ngono lho. Ternyata jebulane, oh, kaya ngono. Aku mung tak empet wae, Nak Erik. Mung meneng wae. Lagi ndelalah kok embuh sapa kok duwe videone kok ngono, njur malah di share ke sisan. Dadi ya semoga-moga padha selamat, bagas, waras, sehat kabeh ya. Teruskan seni budaya kita ya, Nak Erik ya. Ning kok aku karo Miftah diunekke kaya ngono. Diunekke diunekke lho. Miftah Maulana Habibur Rahman atau Gus Miftah yang sempat viral mengolok penjual es kini merembet hingga kelakuan lawasnya yang pernah menghina seniman senior Yati Pesek. Dalam video yang viral di media sosial X tersebut, Miftah tampak mengeluarkan kata-kata melecehkan kepada Yati Pesek. Yati Pesek ternyata telah memendam rasa sakit hati sejak diolok Miftah Maulana kala itu. Hal tersebut diungkapkan oleh Erik Estrada di Instagram @ErikEstradaIndonesia pada Jumat 6 Desember 2024. Dalam rekaman suara itu terdengar Yati Pesek bercerita usai mendapat hinaan dari Gus Miftah kala itu ia cuma bisa menangis sampai di rumah. Padahal menurut Yati Pesek, saat itu dirinya hadir di acara tersebut tanpa dibayar dan niat mencari ilmu. Ia pun kecewa dan sedih dengan sikap Gus Miftah yang merendahkannya di hadapan orang banyak. Sementara itu, Miftah saat konferensi pers terkait pengunduran diri dari utusan khusus presiden mengaku hubungannya dengan Yati Pesek baik-baik saja. Ikuti terus berita menarik lainnya. Jangan lupa like dan share seluruh akun Tribun Medan. Ning kok aku karo Miftah diunekke kaya ngono. Diunekke diunekke lho. Salahku apa? Ada seorang seniman yang menurut saya itu seorang ibu saya sendiri, yaitu adalah Yati Pesek. Ada salah satu video 2 tahun yang lalu, itu dia udah cerita, "Le, aku kok pas anu ya, duwe guru, waktu aku perform sama dia, itu kok dia kayak menghina ya," gitu. Terus yang terus saya kalau manggil dia tuh kalau nggak mami, mbak. Terus kenapa, mbak? Saya aku loro hati, Le. Aku meh ngadu mbek sapa? Aku tekan omah aku mau isone nangis, aku guru ngadune karo Gusti Allah." Dan sekarang videonya lagi viral. Nggak patut seorang Yati Pesek, seorang senior dan menurut saya legenda hidup, dia meniti karir dari nol, bener-bener dari kecil dia itu. Terus dia voice note saya tuh kayak gini. Nah, Erik, aku diunekke. Ini aku nggak niat untuk ini. Eh, aku untuk biar terkenal enggak butuh, aku nggak butuh. Cuman ini buat pelajaran aja, khususnya para siapapun, entah itu seniman, entah itu pemuka agama, kalau ngejoke komedi, belajar sama orang yang paham komedi. Ning aku mung meneng wae ketang jane, wah, atiku yo lara banget. Wong aku kecil dadi seniman nganti tekan tuwa. Iku njogo budayaku ki tenanan, Ger. Ora ming asal-asalan. Aku ning endi wae kaya-kaya tetep nganggo budi pekerti, tata krama sing becik. Ning kok aku karo Miftah diunekke kaya ngono. Diunekke diunekke lho. Salahku apa? Mongko aku ki mujatan ning kono ki aku ora tau lho dibayar ngono ki. Aku ora njaluk bayar. Wong aku rumangsa golek. Ning aku mung meneng wae ketang jane kuwi atiku ya lara banget. Wong aku kecil dadi seniman nganti tekan tuwa. Iku njogo budayaku ki tenanan, Ger. Ora ming asal-asalan. Aku ning endi wae kaya-kaya tetep nganggo budi pekerti, tata krama sing becik. Ning kok aku karo Miftah diunekke kaya ngono. Diunekke diunekke lho. Salahku apa? Mongko aku ki mujatan ning kono ki aku ora tau lho dibayar ngono ki. Aku ora njaluk bayar. Wong aku rumangsa golek ngelmu. Ngono lho. Ternyata jebulane, oh, kaya ngono. Aku ming tak empet wae, Nak Erik. Ming meneng wae lagi ndelalah kok embuh sapa kok duwe videone kok ngono, njur malah di share ke sisan. Dadi ya semoga-moga padha selamat, bagas, waras, sehat kabeh ya. Teruskan seni budaya kita ya, Nak Erik ya. Ning kok aku karo Miftah diunekke kaya ngono. Diunekke diunekke lho. Miftah Maulana Habibur Rahman atau Gus Miftah yang sempat viral mengolok penjual es kini merembet hingga kelakuan lawasnya yang pernah menghina seniman senior Yati Pesek. Dalam video yang viral di media sosial X tersebut, Miftah tampak mengeluarkan kata-kata melecehkan kepada Yati Pesek. Yati Pesek ternyata telah memendam rasa sakit hati sejak diolok Miftah Maulana kala itu. Hal tersebut diungkapkan oleh Erik Estrada di Instagram @ErikEstradaIndonesia pada Jumat 6 Desember 2024. Dalam rekaman suara itu terdengar Yati Pesek bercerita usai mendapat hinaan dari Gus Miftah kala itu ia cuma bisa menangis sampai di rumah. Padahal menurut Yati Pesek, saat itu dirinya hadir di acara tersebut tanpa dibayar dan niat mencari ilmu. Ia pun kecewa dan sedih dengan sikap Gus Miftah yang merendahkannya di hadapan orang banyak. Sementara itu, Miftah saat konferensi pers terkait pengunduran diri dari utusan khusus presiden mengaku hubungannya dengan Yati Pesek baik-baik saja. Ikuti terus berita menarik lainnya. Jangan lupa like dan share seluruh akun Tribun Medan. Ning kok aku karo Miftah diunekke kaya ngono. Diunekke diunekke lho. Salahku apa? Ada seorang seniman yang menurut saya itu seorang ibu saya sendiri, yaitu adalah Yati Pesek. Ada salah satu video 2 tahun yang lalu, itu dia udah cerita, "Le, aku kok pas anu ya, duwe guru, waktu aku perform sama dia, itu kok dia kayak menghina ya," gitu. Terus yang terus saya kalau manggil dia tuh kalau nggak mami, mbak. Terus kenapa, mbak? Saya aku loro hati, Le. Aku pengen ngadu mbek sapa? Aku tekan omah aku mau isone nangis, aku guru ngadune karo Gusti Allah." Dan sekarang videonya lagi viral. Nggak patut seorang Yati Pesek, seorang senior dan menurut saya legenda hidup, dia meniti karir dari nol, bener-bener dari kecil dia itu. Terus dia voice note saya tuh kayak gini. Nah, Erik, aku diunekke. Ini aku nggak niat untuk ini. Aku untuk biar terkenal enggak butuh, aku nggak butuh. Cuman ini buat pelajaran aja, khususnya para siapapun, entah itu seniman, entah itu pemuka agama, kalau ngejoke komedi, belajar sama orang yang paham komedi. Ning aku mung meneng wae ketang jane kuwi atiku ya lara banget. Wong aku kecil dadi seniman nganti tekan tuwa. Iku njogo budayaku ki tenanan, Ger. Ora ming asal-asalan. Aku ning endi wae kaya-kaya tetep nganggo budi pekerti, tata krama sing becik. Ning kok aku karo Miftah diunekke kaya ngono. Diunekke diunekke lho. Salahku apa? Mongko aku ki mujatan ning kono ki aku ora tau lho dibayar ngono ki. Aku ora njaluk bayar. Wong aku rumangsa golek. Ning aku mung meneng wae, ora ketang jane, wah, atiku ya lara banget.